Buka saking keyboard katresnanku Mas Doyi. Ya. Kecilikan. Matur nuwun masih ditenggani Pak Suwaji. Oh, Pak Waji cedak lapangan kono ya. Ya meh wayangan. Oh, ayo meh digawe mantu Pak Waji. Kapan, Tru? Tanggal 23 Mei 2017. Mbok yo sing cedak-cedak to, Pak. Pak Waji gatel. Iya ya. Kesuwen ora nempur wis maput kabeh. Kuwi sing goleke dina aku dadi. Jenengan yo padha ae, Mbok. Iki sing paling apik sasi iki sak cepete ngono. Yo ora. Mu ndak dikira kependang ditanggap. Alah wong asline padha. Maksudnya padha kanca-kanca semangat ngono. 23 Mei 2017. Heeh. Nggih Pak Waji iki mirsani ning jero daleme Mas Agus ngono. Ayo, monggo lanjut.